kene lan ngene lho. Kuwes lho nek. Berkendang tok karo lambe tok ngene. Wah, lho Pak Jo kan nanggap popor to, nanggap cangkem. Gua yang era makakan. Ngene. Mas Karen. Gur nanggap wong loro kok ya sewak keson ya. Janela tenan terima kasih. Pak Jo pokoke matur nuwun sangat sekalian Ibu. Wah, anggar pono waren ki ora nguci wani jonggolan ki ya. Iya. Sinomane wae ganteng-ganteng putih-putih resik-resik. Sinoman gini dia kena mancing, dia nih mancing orang nenek. Tapi hiburan tu mereka. Ya. Mancing sanggup HP, sanggup kamera. Hai guys, aku baru mancing. Ya, oke. Diatur ke Dawe, sanggup Pak Ni Jawa sing ana Semarang. Iya ya Pak Bendro. Kijing miring. Siap-siap. Ya, pokoknya bicaranya awet Dewi so nyiksa Konco Yogo. Jangan pernah kasih kesempatan Konco Yogo untuk makan. Ya. Jangan pokoknya sampai nanti bubar jangan sampai kesempatan untuk makan. Cita-cita kita lahir di dunia kan untuk menyiksa terhadap yang lainnya. Ya. Oke. Okay. Jatuh ke kijing miring. Mas, sing pucet dhewe sendi. Sing nyaron iki lho. Iki gak pucet kok. Lah ngapa? Nyat kuwi wis lara suwe ya, Mas ya. Lah demora. Ora sehat kabeh kok. Sehat kabeh. Sehat kabeh. Nadianto do payune arang-arang tapi alhamdulillah sehat. Yeah. Mergo ya do duwe pekerjaan sampingan. Wow. Sing ngendang sampingane? Bakul wedhus. Bakul wedhus. Yeah. Sing melodi? Sing melodi bakul helm. Kok iso? Lah kan yang bagus sik kanggo helm. Ya ra. Iya ya, sing ngibot. Kayak sing ngibot kayak guru. Guru. TPA. Apik kuwi. Lah sing nyaran iki sik kulon. Di. Sik iki? Germo. Iki germo. Germo mulai gelem. Biasa mulai ada entuk pangan dhewe. Nggih, sing detail ya iki. Ngene ra payu pangan dhewe ya ta. Maksudnya campur sari. Dagangan rapayu rapangan timbang bosok ya ta. Iya Mas. Diatur ke kijing miring bersama Pak Basunjaya. Sik usul. Apa? Anu ben aku ki dadi nek nyawang mburi ki cek Basunjaya to ta. Tuku MMT murah kok. Keri. Nek wis duwe pasangan. Keri. Ya. Keri. Nek keri ki media apa sing iso ditulisi? Kae. Tulisi. Mas tabun itu nono ini. Kanca kak, kanca kak. Kijing miring, makanya jangan kasih kesempatan untuk makan. Cita-cita kita hidup adalah untuk menyiksa yang lain. Interupsi Mbak Epa Mas Gareng, kok rencananya Rudi kan kok badwe kan nulis sih. Gue naik Bali naik tekan rumah selamat ya alhamdulillah. Yora, tetap nekan rumah ya tetap gareng kok selamat. Selamat mancing. Tetap mancing kok selamat. Yeah. Oke, jangan lupa like, comment, share, subscribe channelnya Gareng Tralala. Juga nitip Eva Kendir channel, oke? Okay? Si. Iki AMRT Gatra nyuk. Oh, AMRT Gatra. Nggih. Yeah. Tulisane iki ya. Iya, oke. Kijing miring. Mas Gareng. Apa lho? Kijing miring. Heh. Kijeng miring. Kocok iki mah ya kijeng miring. Lah iya terus e. Wah. Pokoke piye carane iso nyiksa kanca. Jangan sampai beri kesempatan untuk makan. Loro dengkek kijing mring kang sowan Mas kijing mring ayo Mas kijing mring kijing mring ngetan mencir kuning kang rebutan Mas kijing mring ayo Mas kijing mring kijing kuning sing dadi lakon cicuk banyu jenenge siwur mantar dawa jenenge sepur lemek turu jenenge kasur bapak jiyo mugi panjang umur Mas Gareng kijing miring Mas kijing miring ana sing nang galongan iki Mas Gareng apa garangan
budak pas dijengreng etok duit dari oh iya enek ancaman lewat surat sendi mas ancaman diwoco sing banter tadi kudu bianter iki sone tambah ono polke mas arep maca layang we request sing banter pokoke sone takere gosong bel ngono wae anu masa ya tombok lho mas mangkat lagek pisan kok wis arep bel nggih diwoco sik banter banter nang dari bakso Pak Marno Jombor Yogyakarta wis banter lho rombongane kono lho mas nggih nyuwun lagu lewong gedrung kanggo jaga gawan CS oh campur sarine loro loro kok loro CS gawan CS jaga gawan maksudnya rombongan okay. Saking bantere kursine nganti ambruk lho ya terima kasih matur suwun saka Yogyakarta Yogyakarta dibuka buka abang-abang no kok genah no iki bersaing kok nduk bakmi Jawa Semarang karo bakso Yogyakarta iki berlomba-lomba dalam kebaikannya ya. contohnya ya berapa nominalnya wong jenenge ganjaran ta ya iya nah. Bakmi mau bakmi 250 bakmi Semarang mau 250 ya. Iki piro piro iki 50 ngono kok kon banterke ya rapopo Thomas sehat semuanya ya oke okay. Untuk bakso Yogyakarta okay. Sehat kabeh ya. Konco konco gawan CS konco gawan pimpinannya CS. Mbak siapa anu sing ngeterke layang iki lho pimpinane sing ngeterke layang si Sri sing ngerti mlakune ngerti ra piye mlakune si Sri mlakune si Sri ngerti ra ngeterke layang ini diwaca sing banter ngono iki. Ya, Mbak Sisri yang mana Mbak Sisri? Eh rambutnya poni ngono. Oh, I love you dapat salam dari Garangan dia. Tak tuwa apuk kowe muni Garangan. Utuh to? Aku muni Garangan aku nesu. Lah kok nesu? Aku ki luwak. Padha wae. Pangen. Kijing miring ya. Oke. Iya iya semono kuwi. Waduh, mangan cah arta seksa malah mangan ya rezekimu ya untuk yang di belakang nonton wae ta sura sura karto bakmi Jawa pancen miroso asik mas kijing miring mas. Ayo deh kijing miring kijing kijing miring ambil bolong sisane bajing mas gareng apa nduk kijing miring mas gareng iya nduk kijing miring aja lali lo sawerane sik rung tak ajari ya mburi ya piye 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 ajari ajari ketuane sing ndi wah mbok golek liyane ra yakin aku aja kuwi to ketuane mosok kuwi gak yakin aku kok gak yakin pitik-pitike kok profesor sono profesor kuwi budak kuring-kuring bathuke botak temane jengking ya anu aja lali lo kok pares to celali lo lali jane nah ta lo la la lo lo la la lo lo la trang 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 jas woyo woyo jas nah ngono paham ra kek isyarat sing anu melodi ke ta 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 parian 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 sing apik parian kula ayo Sukarejo Sukarejo nyang Sukarejo tuku linggis bakmi Jawa mugi tambah laris kijing miring aja mangan nangka tuku roti ning Sukarejo rabi perawan ngentekke bondo mas
tapi penyanyi digolek nih koyo mas loye. Cegol. Aja lali lo sarana dendak. Kurang sak ketukan ya. Jalanin lo. Latihan kita kok. Mancing kok. Sibuk. Yuk latihan. Seri bro OTW kerja mancing. Ye, rawa apa? Ya. Ditutup mulai. Tutup. Ya. Lek cuminten mangan sego cekap semanten kijing miring kula. Tarik sis. Padhe. Jam 4 punjul 5 sedaya lambat nyuwun ngapunten. Loro pae. Lah ngopo? Payah entek mangkat joget. Mau-mau ora joget. Payah suwuk lagek mangkat joget. Ngono ki. Iki bapak yoga ketho. Heeh. Nggih. Oh senes. Heh? Senes. Nyawer. Nyajeng nyawer. Nyawer. Nggih. Iki Pak Yoga. Lah iki Pak Yoga iki. Heeh. Ayo ra nyawer to, Dik. Depan nang kono nyawer, Dik. Rambemu wapal-apale gitu. Apal ndak? Oke, Bu Sisri. Masih semangat yang ada di sana? Wow, aku pengen rono. Eh? Pengen rono. Ya rono, ya rono. Oh, keampek. Eh? Keampek. Jaluk mic wireless tukang mas, son. Nggih, Pak. Mas, kabelnya mas. Tukang son wireless dipasang 6 kok piye? Nggih, tunggu saya kehadiran saya di sana ya, Ibu-ibu. Wow. Oke. Okay. Mwah, cium jauh, cium jauh. Mwah.